katrajangkang gara-gara awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar Pak ngaku katrajangkang gara-gara awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar Pak ngaku katrajangkang sadar aku di Tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon monggo gosipul naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Yen sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh cah, di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu ya. Oh foto. Oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. pelanggaran lintang asmara Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti lintang asmara ya. Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh. Pinates sak jame. Ayo yuk lintang asmara yo. Gusipul, nyuwun sewu. Astaghfirullah. Suka Tresnaku tulus ning kalbu. senadyan ngarungi banyu segara
Aja deloki aku kentil neh kowe kok. Ora pisah ya Kang Mas. Iya Yayi. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Katanya yo bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Iya. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Tarik
jang kabeh prayogane ditambah sholat sunahe setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya, yo jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon saramung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya terus, Mas ya.